kopi. Dikai banyu panas kok kopi tok jare. Kopi dikai banyu panas. Oke? Tahune sejina. Ya piye-piyane iki anget kabeh kayak lombok kayak lho. Nduk iki bakul ta apa? Bakul ditukoni malah ngitung untuku kok. Mas Jolang, dicipi sik enak apa ora kuwi? Enak wis enak pol. Kuwi tahu udah aja. Wah, anget tak get rene. Udah. Bakule jenenge sapa? Takoki. Wih, Sapa? jenenge Nita. Masa? Nita. Oh, Nita Sulistyorini. Oh, Rene anget tok sumpah lho. kopi ijo. Tak sik total piro kuwi mau totale piro? Kurang apa ora ngono lho. Mbah. Iku karo glepunge gorene sisan tak goreng engko esuk. Mriki piye mriki kompak sing ibu-ibu do jilbaban kabeh. Duh. Lah kula gadah anak jilbaban tak amuk bae iki. Kowe iki ngawur, anak jilbaban kok diamuk, kuwi menutupi aurat. Lho, tetep kula amuk Aja. Jemuan jilbaban kula amuk. Anakku jilbaban kula amuk. Lah sebabe umpama ono apa? Anakku lanang iki. Oh, wong edan. Jilbaban iki khusus piyai putri. Lah nek ngomong anakmu lanang iki dicethake lanang ning ngarep ngono. Iya. Sing ben kula cethake. Oh, sembrono. Dawuh napa nika bakdo buyuyun nembang kula rasane ning ati adem ngoten. Suarane kaya bojomu ya, Cek. Nggih, anu 11 12. Bojomu kae nembang lestari karo mbah-mbah piye. Walah nah. Karo ning mesin cuci kae Bojoku angger bar mesin cucine anyar bar diwene dhuwit umbah-umbah nyanyine yo. Rasa tresno kang sejati manggiya lestari. Tak inguk kongguri telek. Dhuwit bar dikeki mesin cuci anyar. Ya rasa tresno kang sejati ya. Nek ora entuk dhuwit nembange apa bojomu? Walah kapan utangmu Mas? Dibayar Mas. Oke, kabeh tergantung suasana. Bagaimana keromantisan rumah tangga itu bisa abadi. Betul. Niku kula wonten request caping gunung saking Pak Baslan Karanglo, Pak Yadi, Pak Jayadi Cabe. Mengke munggahe bangun desa. Oh nggih. Munggah Wonocolo nggih oke, munggah bangun desa nggih siap. Terus tenggani Pak Edeli, Mas Musa. Setia. Nggih. Mbak R. Capek gunung kok ning ndi nggon. Adol capek gunung pun pirang-pirang puluh tahun. Karya Mbah Gesang. Oh nggih. Mbak Eni karo Mbak Ima ngene. Nggih, seneng wong loro iki. Sisi ameh akur. Ima iki apa jenenge kemule ngene iki slayer iki kok motif serbet to, Mas? Motif serbet iki kok kadang Ima kok kaya kalungan serbet ta. Iku hadiah apa iki? Oh, hadiah. Nggih. Oh, kenang-kenangan. Kenang-kenangan kok bakul kerupuk Bandung. Kene di Ima, di Eni ya. Gini, Mbak. Sejarah supaya Upama ora kenang-kenangan yo lambene Mbak ini karo Yosi yo pancen ngono kuwi sing ngubu-ubu kenang-kenangan lho iki. Ini kuwi kenang-kenangan kok Dik. cara Pacarku. ya kenang-kenangan iku nek ora kok mantan biasane ya kok fans ngono utawa kok kenang-kenangan penggunamu ke? apa kuwi siapa simpen Mas? Kaos. Kaos lampu. Saiki wis ora ana kaos lampu 55 wis bosok. Lho mae Mbak Eni omah cara kuno kok Jo. Cita. Nganggo lampu strongking. Ngene iki. Piye nek ngompo piye? Nek. Oh iya. Mbak Eni iki apa-apa sarwa tradisional. Nggih no. Ora ilang-ilang. Ora gelem mlebokke listrik. Nganggo strok ini gayane uripe kaya modern. Tuku kulkas. Lemari es. Ora ana listrike dadak tuku lemari es. Lah iya isine malah sapu, sandal. Isine klambi ya malah. Nganggo lemari pakaian. Ya iki jenenge kreatif. Kreatif terae tapi ketok keren. Keren apane ya ora mengikuti kok. Capek gunung sing nembang jolang sing jenggleng Mbak Eni karo Mbak Ima. Lah nek sing nembang sinden iki biasa ya, Tru. Oh. Dadi kowe kudu bersyukur Jo dijengling Mbak Ima karo Mbak Eni. Lah iki lakon apa lah ya.
Lah kowe nalika jaman hadra iki favorite caping gunung. Nggih, biyen nang resmini. Ya Rabbi bil Mustafa. Walah ngoten niku. Balemako Sidana. Angger ngoten niku entuk berkat sing kocar-kacir ndoke gentine pojokan segane malik ngoten niku. Biyen niku wis suweneng lho. Saestu menika kisah nyata Majulang itu meniti karir dari penyanyi hadroh. Terus Kadroh Kaliombo kae ya. nggih kadros seluruh Kabupaten Rembang. Tak kira mung Kaliombo karo Oh, Bulu. semuanya. Kaliombo, Kaliuntu. Kali untuk kayak mbak awakmu rat Kali dadi. modal. Ya, jadi itu perjalanan hidup perlu kita syukuri. Nggih, alhamdulillah biyen uripmu rekoso ya, Jo. Dadi nonton kesuksesan aja mung saiki ning jaman biyen. Biyen uripe Majulang rekoso. Saiki piye, Jo? Oh ya tetep rekoso. Ya paling ora iki mundak ngono lho. Munda Mas. apa nih? Ya munda Ya, ya, rekoso mundak. iki mau. Kaya lah aku cara saiki penak gawe ya bengi-bengi ya ini bubuk ning jero kulkas. Iya, iya. Kok njero kulkas piye Anu ora? maksudnya ana AC-ne Oh, lho. AC kamar ber-AC. Siap ya. Biyen utange sithik, saiki utange akeh malah. Akeh ora niat dikeki material ae kowe. Penting aku. Padahal Mbak Eni, Mbak Lah, Eni. aku tak Pripun? Kuwi padahal material sisa-sisa kok nggonku to. Oh, alah. Mesti ketok-ketokan biyen kae. Tak lumpukne. Boto Dimanfaatkan, sisa ya. iki tak halah aku lek milih boto turut pager semono iki tak Oke. pilih tak entuk telung songkro, patang songkro. Alah oh yo. Timbangane ngrosok nggih. Gua anggere tak terno-rono nek julang ora ono. Ndagake pasang selak julang teko nek ketara nek saiki. Aku lho atik muni nek botol turaturan mong ning omah nek prendalang yo nggih botol lho iso. Kaya disyukuri wong aku ki ora kudu jane pape tak pageri pring lho kok diduni material. Lah kok ya gelem. Lah ora wis kantil iki. Ayo Jo. Kowe milih Mbak Imas apa Mbak Eni sing jileng? Niki riyen. Oh. Wis tetep sing kempling Saben bengi Mbak Ima ngono. Saben bengi di imah Dek kok sindir suaramu sesuk. nyawang Ima mumbul. Apik kona iya Muni ya, Mas. pas Bokong itu bokong iso Mau muni. bokonge to. Penting gak muni. pertama ngono kuwi sik lho langsung to the point yo ra jos Ngono ya. yo saiki Ganti Mbak Eni. Oh, ganti aku. Tak kira kono sik kan. Ora. Ben puas sik. ora kono iku sediluk rampung kok Yen. iya alah malah ana sing geblak barang Iya, Cuk. yo ngalah Urung nganti dijengkleng lho Mas sampean kok guling. Oh, alah alah ke mau res tak kandhani ngombe patpo. Ora dik yo. Engko bar iki sing mumbul solikin. Padahal lu dijenggleng ya, lagi kabapane. Ja. Wong aku sing dijengkleng kok kono sing kaget. Yen memajang among nganggo nur janur nur janur nur janur janur kuning Awas, iki bareng iki. Wah, pola ya akeh. Kayak kabeh jenggleng tak pengen gundang. Yo gara aku to. Aku suwe ra tau krungu tembung gundang. Oh, padake kebo Gundang ngene ya. Yo tapi aja medeni malah mengkeret Lah rasane. iki siap-siap lho, Mas. Rasane sriwing. Yo. Kuning. Alah. Aduh, Mas, kena dengkolem. Yo, mulane trai sepo enak ngono lho. Sepinu to, Jan. Bu ini ketok mbleguk ngono kok iso. Penak pripun to Mbak ini? Karepe pripun? Yo kaya Ima mau lho, Nek kesenggol sampean sithik, mumbul. terus jreng ngono lho. Oh. Ah. Nek Mbak Eni sithik, kok sithik. Alah jegleng. Nek Mbak Eni mumbul, Lah, yogane jreng. Jreng. alah. Kembang. Kaya Ima mau lho.
Kembang bae weton. Aja deloki untune malah diji. Jreng. Kok jrang. Sing penak to. Lah penak to Mbak ini. Jajal kowe jenggleng sol iki nek menawa pas. Kanggo gamelan to, Caca. Maksudnya pripun? Ya iki gamelane ditabuh siji-siji. Oh, duwe ngadepi gamelan siji-siji kok ora ditabuh. Ambo Kok malah nganggo kerdus. Kok nabuhi kok nganggo kerdus. Yo, malah ngombe. alah yo. Nutuk urung ngombe. Selama ini loh aku ora tau mbok perhatikan. Ngono. Ya. Sing mbok amuk sing ndi to, Mbak? Sing mbok Sing amuk. demung. Sing iki lho sing Oh. Tak kira adik. Ora to. ora. Nek adikku selalu merhatikan kok. Oh, aku agek roh to. Iya. Cemburu. Lanjutkan. Alah lewam. Gayame cemburu. Aku rambek kira patek. Alah cemburu. Ayo mah, aku lho cara ilang kowe. Kenapa? Cadangane jos. Apa ya doyan asam? Merongos ora apa-apa, penting mbek merem ya. Lho aku mau urung kenek lho, Mas. Lah kowe jare gak Lho urung diperhatikan. kenek lho jengleng urung kenek. Ya, Kena sik, kena. dicekeli siji-siji. Kok dicekeli apane piye to? Tutuke gong. Iki ditabuh. Ditabuh, cekeli set ditabuh siji-siji. Ayo Jo, kembang Jo. Pacitan. Iya apik suarane. Kaceke mek merongos lho Pak. Justru nek ora merongos malah ora metu suarane iki. Oh nggih. Ayo. Sarwi. Apik neh. Nek saya dimerongoske neh suaramu luwih apik neh iki mesti. Dawakno neh Mas. Wih, rai ku apik diucitakan barongan lho Mbak. Asik. Piye kok mau di ngacungno tok iki piye to? Ditabuh siji-siji. Oh, Lukman tak uyuhi kapok kowe. Oh, carek ngono iki piye? Wis diomongi cetha lho kowe iki. Aja, wong. Aja. Aja. Sing bener nek Mbak Eni mumbul tabuhe dibalangke jolang. Anu nek dora ketoke nek wis dora mudeng do mulih. Aja. Aduh, kurang sidel kok kon mulih. Mudeng apa ora? Mas Jolang nembang. Iki sak ora-orane junjung ngono lho. Lah. Aja. Kita angel gede imai. Sing dijunjung Mas Jolang apa sampean? Iki lho. Oh, Mas Jolang to. Wong loro bareng Mbak Ima karo Mbak Eni jegleng bareng. Panas. Tak delang. Ora. Awur. Karepe dhewe. Aku gara-gara kalian enggak konsen. Alah. Janjine piye Mas? Iki lho, penak tenan iki. Enak. Sewengi lho paling penak ya tabuhan. Iya. Iya. Anjen wong tak ape melok karnaval ya Lah iya. latihan. Panas sudan. Kowe iso nyuara wedok, Jo? Pun telas Pak Igit. Iso jajal lah, jajal. Ayo, biasane ngono kali nek pas dadi Mbak Yayu ngono lho. Dan panas. Sumpah aku mbah juga preinan iku lho ra iso aku.
panas Alah. Pintere. Oh alah. gemes aku. Yo gemes mosok mbok ngenek-ngenekno. Lah piye sampe ndak seneng ditemok? Yo kudune piye. Oh lah iya. Gemes cukup kata-kata. Makasih. Haleng. Alah, pintere. Meleroke kaya cepat. Aku akan pergi jauh dari kalian semua. Cepi. Ora wedok mau ngono bareng. Barongan. Ya. Sembarang sapa iki? Mbak Eni sing dadi pawange. Oh iya, jadi pawan. Suwuk sik kae. Ya. Kalau kotak mandok rene. Semula kotak mandok orang ini. Iki petan apa ndungani? Iki ame tak kutuki lho. Kok dihop ana apa? Tahu ngerti barongan ora? Ngerti. Lho, ngerti no, aku wong blorok, Lin. Asolo. Ayo, asolo. Ora, aku mau krungu kok. Muni piye? Asolo ngono kok. Asolo. Lah ya asolo. Asolo mau muni asu kok. Iya. Asolo. Baleni. Barongan beda aja. Beda barongan. Barongane piye ngono tabane kaya aneh ngono. Lah iki mono barongane ndoyi. Ndek iki rumasane ora aneh. Nganti nabuhi jagat-jagat kesurupan barongane ndoyi. Sesuk do marang nggonku. Mbok warai, Mas. Ya aku mesisan sinau bareng. Oh, lagi kan mbok ajari. Wong aku dhewe yo barongan tuku krungu gak tau ana sing ngono. Krungune piye? Sone ora sida wis bar. Barongan tunggal ya ngono kuwi. Ora yo barongan ora ngono. Iya to ki. Cak kirek Dek. Kirek. Bocah ki. Wis ora. Kok malah takbiran Lah tabane persis bocah tong-tongklek.
ngene lho ngene. Wis sesuk. Nonton guyu lho, Dewan. Apik lho. Aku ki ape kondo. Sing ndek mau lho penonton guyu iki blas wae. Lho ngerti lho do guyu kok blas piye? Kan penonton ya ora melok mendukung. Wong salah lho kok malah diguyu ki sing bener kok do tegang. Julang sae mboten Ibu? Sae. Julang sae napa sae? Sae. Julang sae napa sae? Sae. Monggo keenggal diberangkatke. Wonten tanah suci Mekah Medina. Alhamdulillah. Indah. Oh, jangkrik. Ora kudu. Ora kudu. Ora kudu. Ora kudu. Kesurupan ngamuk jelang ngamuk kesurupan. Ora sida. Ora kudu. Ora batin kok ora sudi. Kowe iki bintang tamu apa dagelan? Iki lho dagelan lho iki. Coba Jo, tekan kono miki sing nyandak ora Jo? Tekan warung kopi. Miki nyandak apa ora? Suarane Ben sik nyandak. jalukno kopi sak gelas bayar ono jan. Pole sepiro jajal sing adoh. Nun saya lho Bu Lurah, nun saya lho nggih. Bayar Jo ning kono. Nggo duit apa ora? Malah marani Bu Lurah Wonosari lho. Sik le. Kopi Dik, terno rene Dik. Lho rono kowe nyedak rono kok malah ora sopan Ora gitu. sopan. Yo alah ben nundung minggat dagelane alesane akeh. Ora gila, ora. Takoni bakule jenenge sapa ngono kuwi. Piye Jo aman Jo niku no? Endi mau wonge? Lah. Yo. Karepmu kuwi lho. Kopi dikai banyu panas kok kopi tok jare. Kopi dikai banyu panas. Oke? Tahune sejina. Ya piye-piyane iki anget kabeh kaya lho mbok kaya lho. Nduk iki bakul ta apa? Bakul ditukoni malah ngitung untuku kok. Mas Jolang, dicipi sik enak apa ora? Enak wis suwe enak pol. Kuwi tahu udo Jo. Wah, anget tak get rene. Udo. Bakule jenenge sapa? Takoki. Wih, Sapa? jenenge Nita. Masa? Nita. Oh, Nita Sulistyorini. Oh. Rene anget tok sumpah lho. Sing anget apane? Bakule. Tahune. Tahune jenengan kok iso kirut-kirut kabeh ya, Mbak? Regane piro Jo? Kuwi piro? Piro regane? Wes piro regane iki Bu paringi 100.000 Bu. Sangu apa ora? 100.000 kalih sak kopine. Ya. Lho 100 to iki, Tok. 100.000 iki piro? Agek 15. 100 sampai ngerti 100 ta ora? Kok ternorane ya, Dik? Iki lho. Jo, kopine ra sida aku wis entuk kopi. Kopine sida. Piro, Mas? Siya sing bayar. Piro? Tak bayari. Jangkrik. Kena bakule. 100 meneke kopi karo gorengan kabeh. Gorengan. Iki andake. Iya kek ngono. Iya. Kene iki tahune, iku duwe kena bakule.
Piye cah iki? Mbak Nita mriki, Mbak Nita. Yo kowe rono kok malah. Yo tak. Tak kon mbok kon rene lho, kok tahune Yo. malah gosong kok. Kopiku gawake sen ya, Jo. Mas Musa anu jek iki piye? Kok njaluk Mas Musa aja. Mas Musa Dika AC wingi wis nyponsori CFC bareng. Yo alape tak tukoni nek geting ya kandha geting lampu mbok pateni. Kejane ki entuk ditukoni ta ora? Lampune kok dipateni. Oh niate wong dodol lho. Aduh. Nancen kowe geting ya kandha ngono lho. Ngono ku rasane kan kaya piye ngono atiku. Duite wenehke sik. Ya ya aku rono lampu murup, aku moro lampu mati. Oh gemes aku. Wah, aku dikei kartindeyeng sih. Kartideng, Kartideng. Ya. Mbak, Ora usah susuk, sampun. Sampun. ora tak susukno. Nuwun sewu niki Bu Lurah sak kanca. Mas didumno, Mas. Iya no didum yoga-yoga karo sinden barang lho. Kok do ora gelem kabeh iki lho, Dek. Siji. Ayo masuk. Ya gone. Ya sing ngarep penonton ngarep. Arep. Bu niku bungkus kabeh, Bu, bungkus kabeh. Iki lho. Ditelaske Bu, bungkus sedaya, Bu, bungkus sedaya. Bu. Jenenge wong ora anu rezeki. Nun saya Bu Lurah niki. Mas Jolang dermawan tenan kok. Iya. Dihitung nggih bungkus kali dihitung pinten. Bu, niki lho. Anu sampeyan ijoli 100 nih wae. Ampun. Ampun, Bu. Boleh ijol piye? Julang Tenang. sembrono. Iku mau duit konggonan kowe. Oh, Mbak Eni kok kowe arep njaluk ijol. Wis unjuk ijol piye? Lho, Aku wis ikhlas lho, Mas. iku mah dhuwitku. Duitku, Walah, duit kowe. iku wis kadung didum cah. Ora apa-apa. Bagi ikhlas papat e. nopo bagi telu ngoten lho, kersane rata. Tengahku piye cah? Bagi papat. Bungkus kabeh. Aduh wis didum mek ni. Ya didom ora apa-apa, terus kon ngedom kok e. Lho Pun Bu, lho. cekat-cekat diawur dibungkusi kabeh. Nyanya. Wis karuan aku bangkrut. Wis kono aja dipangan. Lho, kowe kok munggah rene ngopo? ora oleh. Sandalmu ning ndi? Andalmu ning. Yo alah. Kae jukuk bungkusan kae isih ki lho. Iya leh. Bakule ya ngono, takon bungkus kabeh malah goreng anyar neh. Nuwun sewu. Iya kurang deh nek wong sak Bojonegoro kowe ya. Takoni Bu Nita Iki total nek pinten? Kurang pira duwite? Total pinten? Bengi iki tak ewangi dodol we. Wes. Sing ikhlas, Mas. Lu karepku kayak iki tak tukoni nek tendang mulai malah goreng neh. Padha ae. Yo ngalah. Ampun goreng mulai engko lagu kedua lagi goreng neh. Ya Mas. Jolang. Nggo sak kancane sampean. Sing ikhlas. Aku ikhlas ora. Lah ya ben Ngene berkah iki yo ikhlas yo barokah. Anas soal falak ono kabeh. Lah kopiku ndi? Yo ngalah. Alah kowe iki diweling kopi pertama, kopi. Sindene 1. Gusti Allah. Juki alah diamput tenan kok. Alinan aku. Tak tulis sejarah bengi iki. Ya ora sejarah. Kopi. Piye to? Kopi Jo. Tak kok sik total pira kuwi mau totale pira? Kurang apa ora ngono lho. Mbah. Iku karo glepunge gorene sisan tak goreng engko esuk. Karuan. Lesu. Sialah. Oh nek kurang tak kei neh. Nun sewu Pak Igit. Kopine karek niki isine ya setengah banyune entek jare. Nggih, matur nuwun nggih. Oke. Tahune sing rada panas ku wenehke aku ya, Jo. Nggih. Kowe kok sik monga-monga. Mbak tahu panas Mbak gorene anu karo iku lho sing bakule kopi melok main sisan rene. Aja goreng neh ku malah ora kepangan. Lah iya. Wong ditukoni gendang tek gendang mantuk lho kok goreng neh. Lah batine sing urung digoreng kan isih ngono lho, Mas. Yo alah. Kabeh Mbak kurang pira. Sik dhuwit mau dhuwit wis karuan sesuk ora sisan. Karuan iki. Wis kurang pira? Isih ditunggu nega karo Habil. Cukup 20-an sing anyar-anyar ku lho. Wah, duitmu anyar-anyar kok piye? 20-an kok iku mbok dudono ku dhuwit masjid kok. Bucarek goblok ngono. Lah kowe iki ngajak anak mbakku. Anak mbakmu ketoke kok goblok-goblok kabeh lho, Jo. Wah ora Ora urus ono sing bener. Mak 2000 ngono lho.
Wes iki tambah ning ji apa ning apa iki? Kayak Bunita kon munggah aja Bunita. Ya. Kene Bunita. Total. Kene munggah totalan. Daleme pundi taone? Wes kene pira iki? Pira? Tak tukone kok wow. Wow, Dik mau, sing Dik mau. alah. Sing wis mbok domke. Lah ya, tak total pinten? Wow. Wow iki diapakno kok wow. Nggih, pinten kabeh pira? Alah 110 mau 100 kurang 10. Lah, Bu kok murah men? 110 nggih. Ya wis tak tulis 10 nggo mlaku rono. Sing panas Mbak ini, Mas. Sing udo tahu udo Mbak ini. Aku dhewe tipis Udo ngene iki. sedaya. Udo kabeh? Nggih. Aku senenganku sing udo-udo. Mangga, pun dinikmati. Kurang. Maksudnya mau 100. Terus iki kurang pira? Iki 110 neh. Mau 100 wis entek, terus iki 110 neh. 210 aja. Ya bang bayi. Nyonya nang, amit Pak Deli, go Pak Deli. Sik gorene jukono dhuwit mau, dhuwit sing urung tak iris mulu ngene. Dompet. Ya Allah. Sok ben meneh nek dodol aja cedhak-cedhak panggung nggih. Aja konangan dalange. Wis. Sing 2 bulan mau gorene. Kurangnya 110. Lah kok malah 1 juta. 110. Kurang 10. 10. Nah, Genepi 150 dagelan laris kok. ora sah genep-genepan, ora penak. Daleme pundi Bunita? Ya daleme pundi daleme? Trembul. Alah, trembul bluro. Ora. Mau anggap mboke puri ngono ya. Masane iki trembul iki mbluro tok ngono. Trembul singgahan, kula nggih ngertos. Matur suwun muga-muga dodole sesuk tambah berkah, tambah akeh, Amin. tambah laris Amin. migunani mring-mring sesama. Nggih, Amin. matur suwun. Matur nuwun kali Pak Sigit lho Bu, nek dagelan mboten kula paeka ngeten dagelan ora metu duwite. Matur nuwun Pak. Kula pun meta-metu. nggih. Nggih matur suwun Pak. Mbak aku wong dhuwitku kok. Pak Igit lapo. Matur suwun Pak Jolang kali Pak Sigit. Lho, Ayo kowe sing 100 mau dimelok dimatur nuwun ya. aku ora nggo dhuwit to. Yo nggih sampun matur nuwun. Wong kowe sing diutang dumbek aku kok. Gak potongan. Gak. Wes kene. Hati-hati nek medun jare ape ana neh yo ayo. Sok nek dodol aja cedhak panggung ya, Mbak. Nek konangan dalang Sigit bahaya. Pun dikukuti mawon bakule. Alah kowe iku nek dengguyu aku mentolo mangan keringetku lho. Gene lah. Yuk gandeng Mas Jolak wis bayari saiki Mbak ini sing nembang. Oh nggih. Nadian langsung kuwi ra apa. Ora sah aku wae sing nembang. Nesu. Ora yo mbayari yo nembang wong jenenge wong urip. Sesuk isih melu kene neh ora? Kula njing-njing kebetulan enten acara luar kota Pak Igit. Ya wis. Peresmian gapura. Ngapusi. Lancar ya Mas ya. Lancar iki mau tak bayar kabeh kok. Nah, atiku kok rasane kudu nangis perkara apa ya? Gumun. Anu trenyuh. Mergo sampeane wis sedekah to iki mau. Kelangan Wis 210. weweh karo wong-wong dadine trenyuh. Jadi aku terharu Iya Bapak. terharu, harus ikhlas. Bu Lurah mungkin anu mampir kula. Sedekah iki bakale ora lokak ning saya kebak. Amin. Kebak utange. Kalah Matur nuwun ya, nggih matur nuwun. Panas enak. Wah tenan-tenan jenengan niku wau sak sore. Mau wis ngicipi urung? Wis aku wis gak laku kok tak pesen neh. Mbak gawekno neh 100, Mbak. Mbak gaweke Mbak, Pak gorengke 100. Jolang sing bayar. Aku neh pokoke bengi iki kabeh aku. Iya. Nuwun sewu kalih kala wau Bu Lurah diitung nggih. Pupuk-pupuk sing didungke mau. Rasane Sabar ya Mas ya. ya aku nek aku wonge sabar, Oh, sabar. Sabar Mas. Ya aku Ngene iki gentenan Jo. Hari ini kowe sing bayar, sumpene ono bakul sing bayar aku, ngono kuwi. perasaan angger lu ngombe aku sing bayar aku terus lho.
Mangkel aku. Nganti tekan loro piye loro pas kowe loro. Aku tekan aku loro iku lho, telepon Mas aku ndak ape niliki. Lho kok. terus? Halo Jo. Ning ndi teng griya Pak Igit? Ya ndang istirahat anu. Bingkisane buah iseh. Iya. Terus kok pasangan? Lah aku ya jenenge wong kanca akrab. Aku ning sambungan lho, Sik Jo. Pak Igit, aku ning sambungan nek Jo. Nggih, aku dadi saiki usume ngono. Wong loro niliki wong waras ndawa buah. Usume ngono. Lah timbang ora kepangan Timbang akeh gak banget kok. kepangan to, sampean yo gak oleh to mampu Iya. sing kecut-kecut. Cangkem pahit. Lah iya. Iya, cangkem pahit. Wong loro iku apa-apa pahit kok, Pahit, toh. pahit. Apik bisa. Ayo Jol, ayo Jol, wis aja semangat Jol. Semangat. Semangat, semangat. Semangat Mas Jolang, semangat. Senyum dong, senyum, senyum. Senyum. Alah, alah, alah manise. Manise. Kanca-kanca dongakno aku kuat nggih. Kuat. Kuat. Ayo. Nadian. Nadian tahu. Wadon. Iya. Ngono kowe kaya mentolo goreng-goreng neleh. Lah mau jare pesen satu seneh. Juki wis kompor pateni. Apa sak wonge? Wes iku bariku kontak, Mas. Bariku kontak. Ya Allah. Maksudnya ayo Juki malah mbok wolak-walik. Wis pokoke moh aku mbok terno rene lah aku moh. Ra kudu aku ape nyuwun bulurah ayo. Sing wedok malah wis nggo plastik neh. Ayo Jol. Nadian. Ya Allah jadikan aku orang-orang yang ikhlas ya Allah. Amin. Oh, sing ndongakno akeh, Mas. Iya, aminem ra mandi. Sering. Ditake cek kudu nangis kok. Terkabulkan lho, Mas. Ora apa-apa, penting kanca-kanca do urip. Lho iki lho warga taloke ini do seneng kabeh do guyu lho. Seneng. Karo mangan tahu lho, Seneng. terhibur. Tercatat di memori terbaik dan Iya. terbaru. Dagelan iso nraktir wong-wong ya iki. Piye? Nek ora Mas Jolang ndak ono. Ora ono. Kok ora ono kok ora ono bakul aku wae sing akeh liwat ngono kaya. Anu, tepuk tangan sing banter kok tak tukokno klambi. Alah malah pacare melo koplok tangan. Nadian ayo. Pacar, iyalah. Nadian wadon Goreng neh. Nesok lengon neh. sak komporong kok malah gede lah Dik. Sarto. Kompore malah dicepetno kok. Yo bendang mateng. Kok ora konsentrasi. Malah nyuwek lengon neh. Iya. Malah wajare Lho, lengone disutak oke. ora wis. Sumpah aku kok mau nggo dhuwit 215. Iki karek 5.000. Kok malah lengone dibeki kompore digedhekno tahune digebyurno. Masyaallah. Ora lucu ra dadeh. Ayo delok ya Ndoyi. Doi. Ya, kowe gen sadar sisan. Lho, apa bocah mane ora sadar? Ndek mau kete urung nyokot dhewe ka lho. Gak Wis. uman ndek mau urung uman. Pokoke gawe aku sak bangkrut-bangkrut. Oke. Aku kok bingung aku. Bingung piye? Nek anak buah nguleng ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Bose Kene bose, bose kene. lagi lu. Gawe pager tak kei mesin bekas. Kowe tok le bangga ngono ya Ya Mas. bangga.
Aku lembut. Wesimu ya ora mok tiliki aja kowe ya. Blas ora tak tiliki. Tukang rono sadure julang teko kudu wis dicor aku ngono. Sing tak gregetno neh lho, aku turu dikirimi material. Aku lunga material dikantelno. Tandur aku bacoki kabeh. Lho nek tanduran ora ana fungsine ya ora Ora apa-apa. ana fungsine apa taman-taman walah larang-larang. Regane Total iki wis pira masamu? Wis aja nesu wis. Sing kenek oyote dipindah nggone deknen, sing ora kenek dipateni. Itu piye jajal? Pemborong lagi iki lho carane ngono. Kowe lah ngantek sesuk untuk borongan dalan tol mbah pokoke. Kembang iso ngaleni TBS kabeh. Lah timbangane mati. Timbangane mati yo carane dirawat. Kok aku turu dibacoki aku lho kok wis padang. Diteni sesuk angger totalan kok tak hitung sisan. Ya aja. Tandur aku tak hitung sisan. Aja aja. Termasuk tahu bengi iki. Ayo. Wis yo kesel. Nadyan wadon sarta. Ya iya, nadyan aku iso kok diwarai. Inumane. Iya ya. Inumane kopi mau ora wis to. Matur nuwun ya. Nesu tenan kita iki. Inumane pianyu bane. Pinter-pinter dhewe. Lomo-lomo dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Lah. Dongakno yo aku sampean ketampa ya. Neng ndi? Yo ketampa ning gawean to Pak iki. Tak kira ditampa sing gawe urip. Lah muga-muga ditampa. Aku jenengan bengi iki bulurah lan warga iki muga-muga dadi wong sing seneng donya akhirat, selamat donya akhirat. Amin, amin, Cukup amin. donya akhirat, amin. Amin. Amin ya Allah. Kok kaya wong titip peling. Ora penitip aku. 210. Ya kae sing urung dadi mau. Ya nek mbok terore nak pancal ya. Lah wis bacot omong. Yo Caping gunung bangun desa nggih. anu jek tak kandha bojoku sediluk, Mbak. Telepon. Telepon. Aku anu Bu, tolong TF, Bu. Apa? TF. Tak kira TL. TF. Iya, apa engko bayar tahu lho. Bojomu iso TF iki? Aku ndek inget dikirimi HP-ne tak kirimi rekening, HP-ne ndek didangakno terus ndure ditempleki dhuwit. Lho kaya tak TF gak tekan lho Mas. Lah isih dhuwit lek kuwi kantil. Aja kuwatir lho diragono bulurah. Awake dhewe main jeng napa nggih Mas? Awar bakul-bakul lagi ngono lho. Iya. Tenan lho, tenan. Sangu sing akeh ya. Iya. Ya nek dagelan kono-kono pokoke muleh nggawa dhuwit, kene ngguwak dhuwit. Iya to. Jenenge sedekah. Ora lokak bakal ke Bak. Kebak ing luhing. Ya Allah aku ning masjid tak pilih 2.000 lho. Ning kene langsung 200. Yo, tapi kan langsung dirasakno. Iso langsung dimaem. Aku sik tak tutupne sik wis karuan iki. arep buka bonang lho. Buka yo lah ora yo lah. Aku jemuan jejer Pak Sigit. Iya. Pak Sigit duwe dhuwit 2.000. Sing 2.000 dilebokno, sing 100 katut kan ceblok tak dudoke. Pak ngono. Terus Pak, oh iya, malah dijegurke sisan. Padahal dhuwike deknen. dikira dhuwitmu. Diarani dhuwike wong ceblok. Oh. Barang tekan jaba kok. Aja wong kandhake. Isin aku. Kok jaba tuku bensin. Roka. Enten apa Pak Ikit? Duit 100 mau. Lho, 100 mau mun tak didono kok ora jenengan sai. Lah kok jenengan lebokno kon. Jojo. Isin aku. Kualat. Saiki masjidku kan dadi sikaro julang kan. Ning arep pom bensin seberang pom bensin. Iso guyu aku. Jo. Mangap cek. Aku ya gumun. Aku tiwas bangga tak leblokke pluk ngono kae. Jebule dhuwitku dhewe.
Wis atus ceplok tak didono kon ngesai kok malah dilebokno. Yo caping gunung. Ya wis yo, wis. Caping gunung bangun desa. Ya. Ayo bangun desa terus wis. Ora terus wis. Maksudnya bar bangun ganti wong ngono lho, Pak. Oh, heeh. Iramane langsung slondeng dut caping gunung. Asik. Bangun desa ya slondeng. Iya, pokoke goro-goro digawe sing asik ya. Iya asik banget iki. Asik banget lho iki mau. Aku ya seneng. Seneng kejadian ngene iki kepengin terulang neh. Sok ben kandhane Jawa pengumuman nek payangan Pak Sigit bakule kon cedak sinden Ya karuan. Nggih. Anu pokoke bakul-bakul sok ben sing nyedak Pak Loh, Sigit. isih jegurke neh kek sak ember. Mpun Bu, mpun ora kepangan. Apa ngene piye Mbak? Ndasku sisan goreng kono ya. Mpun niku mawon. Ayo caping Ya. gunung buka bunang ya. Caping gunung kok. Kok buka cabut. kendang, buka Iya, kendang. buka kendang. Ya. Ya. jogete kaya Mbah Namari kan.
lagune suwuk tahune pas. Ampun Bu, bungkus sedaya Bu. Ampun goreng melih jenenge dilarsu malah goreng-goreng terus. Mesake jolang niku pun bungkus kabeh. Ampun. Aku ora urusan lho. Ampun Bu.